kasih info. Toko Ramesan yang sebelah Alfamart Puri arah Makam Pahlawan. Loh, wis ada styrofoam. Iki sego ramesan isine warna-warna, ono sambel, ono kentang, ono telur, ono tewel, ono mie, ono kari. Iki macem banget ya nek dienggo bacaan utawa kanggo berbagi-bagi Jumat berkah ngono iki lho. Mau piro hargane, Jan? Iki lho masih 10.000, regane mek 6.000. Wis entuk sendok juga. Nek penasaran wis rono ndang moro ning nggon warunge dhewe ya, wis tak kaya jare. Tak incipane jejel ya. Aku juga baru pertama kali ini karena penasaran. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Yo, enak lah terus boten. Tapi sambil kemamisan. Gini loh.